kulo duh. Kurang ono rapi aku males. Ka dikarep iki nek nang ngene. Lah kok arek saiki dikuliahno. Bapak elek golek dhuwit sampe ngeden, ngempet ngoyo. Skripsi tok gak dikerjakno, ditarno koyo ngono. Aku ambek anakku wis ngelos dodo, aku gak kuat. Kok marah-marah njok rapi daripada kuliah. Iya lek marah tuae genah. Lek marah tuae sayang. Lah nek dikulo sore ambek marah tuae iku lho ya apa? Lah wong saiki pake sak ndiri marah tuae koyo ngono. Iya apa gak? Aku mek ngandani kontol. Engko tangi kawanen jare marah tuae. Lah kon pikir kos-kosan amaku. Ngono. Gak ngadani bojo, engko dipikir apa tukaran. Engko gak masak, jare gak iso masak. Serba salah. Sak pengadeg ambek marah tuae iki serba salah.